Monika, edisi ini pun lingsir wingi turun balik-balik nggak sabar milih lengser itu. Ayo sahabat sing request mang tanggung jawab apa kau? Lingsir wangi sepi turun iso ngendro kakuda meringwayang kang rindu ati kawitani mong sembrono njur kulino rangiro yen bakal nuwuke tresno nanging do tibane aku dewe kang nemai nandang bronto kadung loro sambat sambat sopo rina wengi sing tak puji janji ini muka bisa tahu kemi lingsir wangi sepi durung bisa nendro dakudo mring wewayang kang rindu ati rangiro yen bakal oke tresno nanging dutibane aku dewe kang nemani nandang bronto kadung loro sambat sambat sopo rino wengi sing tak puji ojo lali janji so tahu kami matur sembah nuwun. Nanti di sini pun mantun. Assalamualaikum.